niki iku ikhlas sak angel eh nggih Pak. Lur. Wong-wong nalika ke... ning masjid terus ana kotak mlaku. Ning gone masjid mriki ana kotak mlaku. Nalika mlebokna duwit dilebokna ning kotak niku rata-rata rak -rata ditutupi lagi. nglebok no duwi ning kotak ditutupi itu tidak jaminan ikhlas ora kok anker ditutupi iku tandane ikhlas belum tentu merga sing ngake iku anane ditutupi merga sing dilebok no sidik kuatir konangan kantanane berarti ora yang nglebok no tidak karena Allah tapi kuatir dipoya mulanya nganti ana cerita merga ngelebak na duwek na kodak ditutupi nganti tangane dhewe ora ngerti ini ku jahat ini rakwes banget ikhlasi lah. tapi merga sing yang dijipok salah rencananya sing yang harap dilebak na ini ku lah, kari-kari si yang dijipok jajak keliru 10 Eh, mergo ditutupi ora roh wis kadung mlebu glheng ning masjid ora konangan konangane bareng wis bai tekan no mbok wehok takok belanjaku is kurang Pak aku se butuh tambah duwit se 10uh ewu Oh iya klambiku sak ngisor ana duwe se 10uh ewu bareng digulaki kecekel orang sepuluh hewu, kari se -e siri, sepuluh hewu nanti pak sirih orang sepuluh hewu, kari sepuluh -e ngene kok niku jawabannya pilih, astaghfirullahaladzim nangguna mau lah pun lebak nang no keliru wisdik, entah ini sih, entah ini lah po aku tak njibok lambi, larap tak uruse aku tak kebetuk penguruse, lameh lah po jahluk susuk <ket> Ya Allah. Para rawuh, lho ngoten niku nek njaluk susuk kepethuk penguruse, njaluk susuk niku dalil. Penguruse digodose. Pak, ngendikane para kiai niku sedakoh niku sing penting ra ikhlase. Iya. 10.000 nek ora ikhlas kan luwe ape 1000 tapi ikhlas. Iya. Lah niki ngeten lho, Pak. Kula wau wow, keliru. Lah karepmu piye? Kula nyuwun susuk 9000. Jenengan jadi pengurus masjid kok ngadepi wong sing mentala kaya ngene? Aja namung yayo yayo ya, tok. Ana wong njaluk susuk, Jalil muni ikhlas. Jenengan setep wis kowe njaluk susuk ora usah dalil ikhlas. kene perkara dalil ikhlas luwe apik 10000 ikhlas tak kandani tinimbang 1000 ora ikhlas